Iki kula tumbas gadane Pak Harno kula dadak njenjing niku jujur men sekawan gangsal. Gabah. Nangge. Gabah. Gabah, Pak. Nggih. Iku dus-dusan. Kula gunting njenjing. Njenjing gunting. Nggih. Mulane niki wau tujuan kula kan ngendang pun sepuh sastu nang dereng kali ndelok mriki ketok kok semburat. Terus barang Jawa kita buka ya lah. Mana? Tarik lagi. Pai wak orang ini. Cuma ayat gay. Kita mesti mak. Turah ya Mbah. Turah. Ini toh, ki ane ki. Hei, Sul, entek to kowe. Ya Allah.